Mekaten para lenggah, para pamiyarsa sedayanipun, paripurna sampun titilaksana upacara wonten ing dalu menika. Kanthi menika wiwit menika kaaturaken wonten ngersanipun Kidalang Ki Gading Pawukir lan sedaya rombongan kasumanggaken anggenipun babar cariyos wayang purna wonten ing dalu menika. Sugeng hamirsani, mugi-mugi sedaya tansah manggih rahayu wilujeng wiwit lekas ngantos pungkasing babaring carita wayang purwa ing dalu menika. Sugeng hamirsani, matur nuwun.
lahing awit Kinawastu purnama sidam. Awit Kinawastu silat miring hewang jagat karana sirang tondo kawe sisaning bisana. Sono sinawung langan melopes masil stantun lampahing Buddha jinantur tutur katela tulat mring labden paradya. Winarsita ngumpama parang Meniskara karna giya tumiyeng jaman purwa. Wisuda traingkang dinama Dama pinardi tameng lalata mangka tekap wasananing Gupita. Talun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung sang mringkata. Purwakaning caritara linarik runtuting basa dongeng kuna ngemu suraosa yen linaras saya karaos mulasari rohang rasa wani rohing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngila kaca jara wis tinakup caing carita ala becik wis gumlar jroning pakeliran yaiku kang sejati hamirsani pagelaran wayang ringgit purwa. Surya Candra Darumyang Kartika kinurba kudrating kang kawasa sariratri angit tribawana purwaing tenging dosina gilir gumanti tanpa kembuh. Teman dadya wetanganing dina sasi warsi windukang sarta abad tetekulan tanger tumangkar kwesine rambun Jawa pating grembyah. Dadya pepadhanging kutu-kutu alang atoga brana miyang Brantaya dadya bebranakan kang tanpa wicalan. Janmu menungso tinitah priya wanita spontra-pontra anut golonganing bangsa dewi-dewi. Negari Pundhita ingkang kaeka adi dasa purwa eka marang sawija dirinuwih dasa 10 purwa marang wiwitan. Senadyan kathah titahing dewa ingkang sinangga ing pratiwi kinasongan ing akasa kinapiting samudra Rajak sami anggana raras nanging datan kadya ingkang ginupiting dalu samangke yakti ingkang sinebat negari Hastinapura ya liman Benawi ya Gajahaya ya ing Kuru Jenggala pramila winastan negari Hastina Karna duk ing ngune ingkang yasa Prabu Hastimurti minangka pepaing ngeduk kunaning kana kinarya kedatung ing Dwi Pangga. Apantesta kinarya pambukaning kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 tarantuk kalih nadyan sewutan jangkep sadasa. Dasar negari ingkang panjang punjung pasir wukir gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja. Ana gungembanging gunung hanggung rineksa murih lestari run temurun trah tumrah sedaya dadya regung regenging lingkungan langkung-langkung lamun ta tinaliti jalma sapraja samya sampeting sesanggeman sepen saking tindak sang saya sinang saya tebih ing wada winada anane amung sarwi samat jinamat dan daya dinayan sawiji-wiji wis mapan jatining jejiban ingkang piji temah awujud manunggaling cipta rasa karsa budi hababar karya halambaran jiwa manungsa bangsa nunggal basa tununggal negari. Pranayaka bauning praja racak sami kuntap kautamane limpating kawruh pramana ing paningal kang sarta tansah budi daya kuncaraning bangsa leluhuring Nalendra Wasupitri Brahmana Resi sami gentur tapane mateng semet dine manteng pangestine ingkang ginandha muhung rahayuning kawula miyang tentreming bawana sabenari tiwanci hanggung gumrenggeng sabawaning puja mantra mijil saking titah ingkang nedheng manembah padaning Bathara Luhung dadi ora harja saisining praja Ngastina. Senadyan para
Narakisma padha tentrem atine samya atul miyang telaten nggih nyulah pasidan. Temah bumi cengkar dadya subur. Lemah grasak dadya mawur wekasan. Urawetu wuwuh matikel-tikel mahanani murahing sandang boga ing negaring Astina. Labet saking reja raharjaning praja Hastina tur dasar negara ingkang gedhe obore padang jagate. Dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane tur kasus ring manca praja. Pramila datanama mokal lamun akeh para ratu manca negari ingkang sami gandrung kayungyun labet memitran sambet kekadangan ingkang sami aliru duta agung minangka tandha Sri Sutrisna. Lah sinentawa ingkang dasa namanira Sri Narpati Ngastina, dasa 10 nama aran Sri Ratu. Pranyata wong agung Ngastina wirange den punjeni den kunceni sedane den dadahaken. Wananga jejuluk Sri Maha Prabu Duryudana, ya Prabu Suyudana, ya Jaka Pitana, Kurupati, Destra Rastratmaja, Anggendari Suta, ya Sang Tri Mamangsah. Dasar Nalendra kondang ing rat berbudi berbanda remen anggeganjar kawula wisuda. Nanging kirang mersudi ing tata krami kadang satustan kang nyantana den ugung kasenengane. Marma sagung pra kadang sami kaduk adigang adigung adiguna. Yen to ginunggunga lelabing ratu wiyaring jajan nadyan saratri tan ana pedhote sinegek kang murweng kawi. Nujuri sajuga sang nata kepareng miyos tinanggil mungguing sitinggil binaturata lenggah dampar tentuk pinalipit kencana pinati ing Nawaretna. Lemek babut perang wedhan ginanda wida ing sebat kasutri sinebaran sari-sari kinebutan lar badak kanan kiring kongas gandaning sang nata angebeki ing pasewakan. Lah sinten tawa ingkang kepareng caket mangarsa kalayan sang nata lenggah mabukuh amarik elu muka lir konjem ing pratiwi tuhu menika warnani sang Rekyana Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Raden Tri Gantalpati. Kaleres paman kalian sang nata kinarya warangkaning sang nata Patih Harya Sengkuni mengkaraken nenggahnya pendhita ing saka lima peparab Begawan Durna ya Resi Kumbayana pinangka pinesepuh ing Astina munjanganing ngering praja madanani saguning janggan wawasi telatah saka lima dene tetindhi ing para wadya pisowanipun Raden Kartomarma kasambet para kadang Kurami Wasentana mantri bupati nayakaning praja andher blabar dumugi ing panguraan Panyayah Samudra tanpa tepi. Maneka busanane wadya tinon saking Mandra kadi panjraing puspita. Horeg sawane para wadya ingkang amurwani horeg nalika semana nampi rawuhnya Nalendra parang Rukmi jejuluk Prabu Manik Maninten. Nalendra ingkang maksih muda tumaruna tur dasar kasinungan kadigdayan ingkang linangkung dara nama mokal lamun den rengkuh pinangka kadang taruna dening sang nata ing Astina. Ing mangke sampun kepareng lenggah jajar lan sang nata daya-daya den acarani dadi mangkono pangudas paring indra ingkang dereng kawedharing lisan.
Sri Tinon ing pasewakan busana aneka warna Sebak puspiteng udyana yang pancerah sarwa rukma renggeng maneh narawata ana Prabanyo sumirat kenyaring teca liwaran ler kilat sisiring tadet wimbuh kekontom winggih katiuping maruta hondo sabaran mangambar kongas ngebeki madyaning pasewakan tandya jagat mangestungkara wayah Bathara Jagat nuwun wangke paman Haryo sampun ngantos ndadosaken kagiyating penggalih marmane pagenira paman manira timbali pangarsa saestu manira namung badhe mundhut pawarta kadiparan anggen pagenira rumeksa tata karaharjaning praja ing Astina pawan kula noknon inggih awit ngundi pangestunipun anak Prabu sedaya para narapraja miwah wadya sami setya tuhu nuhune wajib boten wonten ingkang anglirwaken dawuh tansah sumengkem ing panganjenganing nata
Senadyan para kawula negari Ngastina ugi tansah tuwuh ing boga wastra nirsa sakit Brastaweri tansah sumanggeming karya akarya luhuring nusa bangsa lan negari. Nggih, Paman. Syukur mangayu bagya dene Paman Harya Widadara meksa prajaning Sun ateges Praman Harya saged anjunjung asma keprabaning Sun pakaryan ingkang mekaten lestarikna Paman. Inggih. Inggih nger ngestakaken dawuh kejawi saking menika ingkang bapa ngaturaken sumung kemeng pangabekti nger. Nggih Paman. Kula tampi nanging dawah sami-sami. Nuwun mangke Bapa Pendhita Durna dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi kepareng ingkang putra ngaturaken pambagya panakrami tuwin ngaturaken sumung kemeng pangabekti kunjuk wonten ngarsa paduka Paman. Oh, lole. Blegodhog monyor-monyor inggih nger. Sakalangkung tedha kalingga murda sih panakraminipun anak Prabu ingkang rumentah dhateng ingkang bapa ing saka 5 kacadhong kanthi asta kekalih kapetelaken ing Wardaya kacang-canging pucahing weni mugi saged andayana rah daging kayuwananipun ingkang bapa lan saking awit pamujinipun anak Prabu kasembuh pangayomaning Jawata lulus raharja praptanipun bapa mboten manggih alangan setunggal punapa. Kejawi saking menika astutinipun ingkang bapa sayagi katur wonten ngarsanipun anak Prabu. Kula nok-non nggih. Nggih, Bapa. Gurawalaning penampi kula paring pangestawanipun Bapa Penemban. Sangat kula pundi wonten mestakanipun. Mugi dadosna jimat paripih saged ambabar kanugrahan dhateng ingkang putra. Samangke mugi kaskecakna anggenipun pinarak lenggah Bapa Penemban. Inggih, Nger. Sampun boten kirang prayogi. Kadangipun Kakang Yai Prabu Manik Maninten kepara ngarsa nggonira marah ana ngersanipun Kakang Sira Yayi wis ingsun rengkuh kadang taruna sirnakna rasa jiga werkewuh. Inggih, matur sembah nuwun Koko Prabu. Ingkang mekaten sahanipun ingkang rayi ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi kunjuk wonten sahandhap pepadanipun jeng Koko Prabu. Yo Yai. Wis ingsun tampa karya bombong ing tas pangestu pun Kakang Tampanana Yai. Kula nuwun inggih. Kapundhing mestaka dadosna jimat paripih. Bawa Durna. Pramila kula ngawontenake pasewakan ageng krana menika panci wonten sawening perkawis ingkang saged andadosaken peteking manah kula. Pramila kula ngatur ring rawuhipun Bawa Durna menika namung supados paring igo partikel saha nderek ngembat patang aputung ngajeng kumbala kang ruwet. Oh inggih Ger. Pramila kang bapa lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi. Lan menapa ingkang dadosaken dukitaning galing Ger mbok bilih saged kawedaring kathah. Sae lajeng kula aturi mbabaraken ingkang bapa sampun sumedya nelingaken karna manglungaken jangga murih terwa canggen kula nampi sabdanipun anak Prabu. Hanjra ingkang Puspitarum kasiliring samirana mrih sekar gaduh
gandanyo mawe araras ratnaning griya Om Om Bawa peremban ingkang dadosken pepetenging manah kula katemben kemawon kula menika nampi nawala saking anak kula pun wisanggeni suraosipun bilih kalenggan menika para putra Pandhawa ingkang dipun pandhegani kalian wisanggeni sami mesanggrah wonten ing Tegal Kuru Kasedra dene wigatosipun para putra Pandhawa badhe nyuwun wangsulipun negari Ngastina wonten pangwaosing para Pandhawa malah dinten mangke wisanggeni ingkang badhe sowan wonten keraton Ngastina pinangka dados duta pangawaking para putra Pandhawa menika bapa bebagan menika kados pundi monggo sampun cetha nadyan kados pundi negari Ngastina salaminipun tetep badhe kula kekae sampun ngantos dipun jabel dening para Pandhawa nanging menika malah anak-anak Pandhawa ingkang nyuwun wangsulipun negari Bawadurna kula nyuwun pangandikan saha iguh partikelipun. Lole gondhong plekudhuk malu gembol Sumarante Allah ger. Sejatosipun ingkang bapa sekalima inggih sampun ninga yen to para putra Pandhawa sami makon wonten ing Tegal Kuru Kasedra lan sampun dipandhegani kalian wisanggeni. Nanging ngaten, negari Ngastina menika umpami badhe dipun jabel utawi badhe dipun suwun, kedahipun ingkang nyuwun inggih para Pandhawa. Nanging menika kok malah namung lare-lare anak-anak Pandhawa niku tegesipun sami lancang. Upami Pandhawane ingkang badhe nyuwun wangsulipun negari mesti badhe dipun kekahi. Napa malih menika namung anak-anake Pandhawa kedah dipun kekahi, nggih. Inggih. Temtu kemawon badhe kula kekahi nanging menika wisanggeni mangke ingkang badhe dados duta. Inggih Kakang Durna, bab niki ampun disepelekke lho. Wisanggeni nika ketoke mung lare alit ning nika bocah ndunggal kewarisan tur wisanggeni iki nek wis muni krida ya medeni. Napa malih niki wisanggeni ditombani karo dulur-dulure. Pripun Kakang? Nggih. Kula ngertos nek wisanggeni niku nom-noman sing ampuh nanging ngaten Depate mung kari carane nrenggalani. Lah terus ajeng pripun? Depate. Jare saniki Ngastina wonten ratu anyaran sing suwita. Nggih. Niki ratu enggal sing nembe suwita malah sampun dipun rengkuh Kadang Taruna kaliyan anak Prabu Duryudana. Lah nggih. Neng kok angkuh nggih, Dik? Angkuh pripun? Angkuh sengguh sombong. Apa ya ora ngerti nek Pendhita Dana ki pendhitaning ratu, pujangganing negari. Neng kok niki wau kalih kula ya mboten separuh, salaman wae ya ora. Sampeyan ya meneng. Meneng. Ora separuh, ora salaman. Oh, ora omongan kok aku dhisik omongan. Lah prei gengsi no padake sepadane wae. Oh, canyaran wae wis gleleng. Wis angkuh. Nah, mula babagan iki malah ajeng kula gunake. Ajeng digunakake pripun? Pun, kula tak matur anak Prabu, nggih anak Prabu nuwun sewu. Kalenggan menika panjenengan kagungan sumitra enggal malah sampun paduka rengkuh dados Kadang Taruna. Nggih, kasinggihan. Menika Nyai Prabu Manik Maninten dereng dangu suwita dhateng negari Ngastina. Nanging sampun kula rengkuh dados Kadang Sumitra kula, dados Kadang Taruna.
krana Yai Prabu Manik-maninten menika kasinungan kadigdayan ingkang linangkung. Nanging ngantos menika pun wonten laba-laba dereng. Nggih, dereng. Nah, yen dereng dipun buktekaken ger dados anak Prabu sampun ngantos gampil nampi tiyang nalika ingkang remen sesumbar, ingkang remen umo sesongaran nanging dereng wonten bukti nyatanipun. Pramila kedah dipun buktekaken yen cara tembunge moncer jangan membeli kucing dalam karung, ngaten. Kersanipun Bapa Durna kados pundi ker anak Prabu Manik-maninten menika sekti mandraguna. Babakan wisanggeni mangke dados duta dipun pasrahana dhateng Ratu Anyaran menika. Dipun sampiri tanggung jawab kedah saged ngunduraken wisanggeni sasedulure syukur bage yen malah saged numpes para Pandhawa. Menika yen saking Gubertikul kula nger dipun buktekaken nger. Oh, kene ana cah Anyaran wae kok le angkuh le sombong ora separuh. Anggepe apa? Nggih, Bapak. Yai Prabu Manik-maninten. Nggih, wonten dawuh Koko Prabu. Rene nyatane sliramu wis dadi sumitraku lan malah wis tak rekuh. Wis tak rekuh dadi Kadang Rata. Nanging pun Kakang durung nate njaluk gawemu. Dina iki anak-anak Pandhawa sing dipandhegani dening Wisanggeni bakal tak jaluk baline negara Ngastina. Negara mula babagan iki tak pasrahke marang Siadi. Samangka balekna Wisanggeni sak sedulur, syukur bagian malah isa numpes para Pandhawa. Oh Prabu. Inggih dawuh menika ingkang sanget kula antu-antu sampun menggalih kuatos. Kula ingkang sagah mangsulaken dhateng Wisanggeni sak sedulur sepinten bangganipun Wisanggeni. Lan kula aturi pitados dhateng kasagetan miwah kadigdayan kula. Oh, lah pancen umuk tenan bocah anyar iki. Sajae durung ngerti kondange Wisanggeni iki kepiye. Oh, Wisanggeni arep bocah ora bisa basa nanging bocah ndukal kewarisan, cah ampuh. Oh, ketangkor tenan iki ratu iki mengko. Ora Kakang. Kok sajae Kakang Durna sengit banget. Sengit kula pancen sengit. Cahayaran we kemaki Mbah Gusi saja arep ngesor, arep nyaingi karo Durna. Arep gusur. Oh. Lah jebul mung wedi nek kesaing to. Sampun. Yai Prabu Manik-maninten. Babagan iki ingsul perlu bukti, aja mung kandheging pangucap, nanging kudu kababaring pakarti. Yen sira Wisanggeni iki mengko sowan ndak pasrahke marang sira Yai. Syukur yen iso ngrampungi nanging yen mlenyok ora bisa ngrampungi gawe peda apa dadi sumitraku. Aja takon dosa. Malah kepara tak tugel gulumu. Sigra-sigra yen pramana ganca sigra ngraketa nawang sesangga. Goyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katriku mulung mangrempak. Om
Katri gumulung mangrempahing waja Gorodo gorore kagiri-giri Gorodo gorore kagiri-giri gumragut magut mangajab Om Pauto Eco denya sami imbal wacana nanging caritane bebasan nglenggahi kanyut pinangka wardu. Kayut wong angganten pinangka wardu wong akecoh nginango durung abang ida dereng manjing pertala. Kasaru geger Paseban Jawi sinten to ingkang kinarya gegering Jawi. Tuh menika piswanipun Bambang wisanggeni miyak sagung para ingkang sami sumewa. Dadosaken horeking pasewakan kanca piyak ana daya minggir jaluk dalan jaluk dayan. remu soroting Hyang Pertangga Pati mawan seta ana wengi oh
panggan ning hadoko nan pakanggu wes reping sarira jagat mangestu ngkara wayah Bathara Jagat. Lagi wae dadi rasanan teko iki malah banjur sowan purunanku Wisanggeni padha kanthi Raharja nggir sowan ana ngarsane wong atuwanira Wisanggeni. Ya Wa Prabu, pengestune Wa Prabu Duryudana slamet sowanku bektiku lan basaku katur ana ngersane Wa Prabu Duryudana. Ya tak tampa pengestune wong atuwane tumrap marang jeneng sira nggir Wisanggeni. Ya tak pundi saengga jimat Wa Prabu. Oh lole putuku nggir bocah bagus Wisanggeni. Padha kanthi Raharja nggir Wisanggeni sowan ana ing negara Ngastina Wisanggeni. Ya mundi pengestune Eyang Durna Sukalima lulus Raharja sowanku ana ngarsane Wa Prabu Duryudana. Oh syukur wah tambah bagus saiki Wisanggeni. Wayah Mas Wisanggeni sami manggih pilujeng to nggir pengestune Simbah Patih Widodo sowanku. Purunanku nggir Wisanggeni ana dawuh menapa Wa Prabu? Suwanu semengko pengawak Bajra Handamar Sasi banjur wigati apa nggir Wa Prabu? Aku ngakoni bocah ora bisa basa mula yen to ana luput aturku lan kurang tata kramaku sing gedhe pamengkune ya wa. Ya ora dadi ngopo sirnakna kang rasa iki ringa-ringa sartane Durgama Sanggurunggi. Matur nuwun wa. Ngene ya wa. Presajan wae sowanku iki sejatine dadi dutaning para putra-putra Pandhawa supaya nak yenake layang sik nalika samana wis tak aturake ana ngersane Wa Prabu sing surasane ya kuwi nak yenake lan nagih kesaguhane Wa Prabu babagan bumi Ngastina iki. Wa rahnenu siniksen jagat saisine siniksen para nalendra sak jagat malah ora mung para titah ingkang padha nyumurupi nanging dewa ing kayangan uga padha nekseni lamun to negara Ngastina iki sejatine ingkang ndarbeni kewajiban lan ingkang duweni hak ya kuwi para pepundhen Pandhawa. Mongko nyatane nganti tekan seprene kabul kawusanane negara Ngastina iki ora cetha. Banjur keparinge Wa Prabu babagan bumi Ngastina iki piye wa? Ngastina iki bakale arep mbok ulungake apa mbok kukuwi? Yen to pancen mbok ulungake ora ketang layang mung sak lembar, aku nyuwun minangka kanggo tandha bukti nawala peparinge Wa Prabu Duryudana sing surasane upamane ngene. Nata Ngastina Prabu Duryudana saguh lengser saka Kemrabon lan tumuli negara Ngastina sakwutuhe tak pasrahke marang para Pandhawa. Wis
Ngono kuwi banjur pojok sisih tengen mbok tapak asmani. Tak kira kuwi wis cukup minangka tandha bukti yen negara Ngastina mbok ulungke marang para pepunden Pandhawa. Ning kosok baline lho, Wak. Yen to Ngastina iki mbokku kuwi tegese mbok gondheli hayuh. Saiki jagang kang jero, beteng kang kandel ora perlu dadak gepok koncane para pundenku Pandhawa. Wisanggeni sakadang kang saiki wis padha mesanggrah ana ing Tegal Kurusetra. Ayo, arep digawe rawa apa arep digawe ringkes? Digawe agal apa alus? Aku manut. Wis tak wene wektu 5 menit penggalian, Pak Prabu. Jaja muntap lir kinetap mitra kocak ngondar andir. Ong idepnya mangala cakra kumupus padone ing ladi keret-keret kanang pojok mingis-mingis kadolan debing tri Solo. Iki to keterangane sing jeneng Wisanggeni. Yo, aku Wisanggeni. Kowe sapa? Tanpa ditimbal kok dadi Sumalana maju. Ditepungake wae aku Nalendra Paragrukmi dene jejulukku Prabu Manik Maninten. Oh, kowe Prabu Manik Maninten. Ganjarana wigati apa? Wisanggeni. Pecak aciya-ciya, sumbarmu kaya bisa mecahke wesi gligen. Mula paripaksa sing ngadepi kowe aku Wisanggeni. Manut kondange Pandhawa kuwi ora tau pisah karo kautaman. Satriya ingkang tansah nengenake marang Berbudi Bawaleksana. Nanging jebul kabar mau tinemune mung kosok balen. Jebul Pandhawa kuwi satriya ingkang deksura ngungasake kaprawilan. Buktine wae. Buktine ngrembug kaprajan lan negara wae ora nekani ana ing parpatan Pasewakan Agung negara Ngastina kene. Nanging malah mung kongkonan Wisanggeni bocah sing ora ngerti marang to. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.